Dasar ayu piye mas? Lagune apa? Oh nggih. Menika ki mawon pundutan petis manis diatur ke. Oh ngaten nggih. Langsung dipenaturaken nggih. Cocok karo pas jawane, pas slendrone, slendrone pas wayahe. Heeh. Iya. Diaturke. Wangetan iki ya mas. Ayo nak. Ayo. Maju. Wis sing arep aku sing guri ya nak. Ya. Pokoknya diratangi ya mama. Iya nak. Bibir pulon tekoy nang.
aturaken sugeng sekeca lengkap Bapak Ibu among rawuh. Pun sekeca akan mugi-mugi boten saya. Mugi-mugi dados jampi saya, jampi ngantuk. Rotok enak meneh ya, Mas. Petis manis kupo sepu saum pomo kepriye wartin aja ngecet noratekis tanpo guno kepriye. Wancine mirunggan. Nggih, Kang Mas. Wis, jan nyamleng tenane iso mboyo perang. Piye? Dina pisan ngono. Nggih, mriko uga pangayu badhe iki nggone kancaku dhewe, Mas. Oh, ngono ta. Ah, ya kancaku jaman sekolah. Dempen padha-padha ning seni tari sak angkatan. Oh, tak dudohi wonge. Wah, pokoke mending banget saiki trincing meneng. Ngono nang wanter kuwi ngapusi tak dietel tenan. Bocah iki trincing cilik dhuwur menik-menik. Ayo tenan. Oh, ayo. Lah iki lho kancaku. Ngapusi tak gecil tenan kowe. Ngeyel nek dikandani. Ayo. Kena tak percaya. Heeh. Ayo. Jenenge Eti. Hmm. Iki lho saiki. Buyuh. Iki jaman sekolah ndek-ndek iki sak angkatan karo aku. Padha-padha sing seni tari. Lah iya padha sing seni tari. Kowe dapuamu apa? Ya ora masalah jenenge Bu Ayu iki. Saiki dadi juragan lho Mas Amung iso nanggap awake dhewe lho masane wajan. Temen ya Ti, nggih. Mbak Eti. Di balik wanita yang subur pasti ada suami yang selalu menyayanginya. Oh, ya genah nek kowe nggih. 11-12 karo bakule cilok. Aku ketutupan gunung. Sembrana. Sehat ya Bu, sehat ya Bu. Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah. Nggih. Ya Allah, piyai kene subur-subur. Pokoke engko kedah nyanyi sedaya. Nggih, joget nyanyi. Nyanyi lho, Ti. Oh ya, wayo. Pokoke nek wayah ngoyo-ngoyo kulo mengke cincing pokoke. Berarti pokoknya jangan aja nek mburi wae, pokoknya maju kene tak tak jogetan ya, Mbak. Pasukate kreke rono maju lewes. Lala jengakan rin, nge? Ayo nak. Sepiro mas. Petis manis yen ngucap sing ngati kansa tahan temi meti nanti. Matur sembah nuwun wekdal sasana guru swara kula caosaken mangsul Bapak Pangendaliwara bekti kula matur monggo. Inggih. Matur suwun Kang Mas menika dereng wonten casmita saking pamongi pargiyane matur ing rekalingan menika.
hamba pilih poro kata-katang para musikoto yang dipun para sikoto menteringal sahabun poro tamu dereng keparang paripurno kata beriko kunjuk menteringal sahabun poro tamu kakung kang sarto putri mugi keparang nyebar godong koro sabar sa'otoro menikah poro kata-katang para musikoto yang dipun para sikoto dereng keparang paripurno toto coro pahriksa meniko mugitan saka patenggan poro tamu kakung kang sarto putri ngatos pun alipun toto coro rikalengga meniko meniko sampun perangan yang kang pungkasan meniko setinggal lagu melih kang mas iki kocok-kocok orang rampung inje sedika sedika ngistakan dawu poro katang tamu kulaturi nampi suanipun katang-katang sang lelono lumantar jumanipun penyanyi kalih diajeng Devi Setiawati dalam Biajeng Nova Iri Yanti Sang Lelono. Pripun? Pripun? Anu tukangnya sepot maem. Oh gini, lihat ya. Kok tukangnya sepot pino? Tukangnya anu dudel. Gimpun. Gitu tenggose. Gak ada masalah. Nah iso imbuane Mas rada suwe Mas. Lek ijik lho Mas. Tak dolan kok piye Mas? Nggih, menika ingkang gumyak napa alus melih? Sing rada gumyak. Sing rada gumyak. Contone. Contone sragenan. Ya, la yo. Contone. Contone. Sing nganggo kendang jaipong. Lah contone. Sing lagune kena dinggo joget ana dalan anu ana legaan. Contohnya gubuk asmara ya. Iya. Pengalaman saja. Sampun Mas Aan. Sampun. Sampun ngunjuk dereng? Oh, dereng. Niki dereng medho Mbak segane, Mbak. Sisa niki. Tarik co sang lelono. Yadras. Oh, okay.